Pilo konco-konco, ayo podo mampir ing Denaswa Salon lan Spa. Kang manggon ing Dalan Lampir Tengah 10 nomor 49. Ing salon kene nyediake akeh perawatan, antarane potong rambut, krembat, smoothing, mewarnai rambut, catok, lan macem-macem spa. Ora usah khawatir, ing kene reganipun bisa dijangkau. Murah tapi boten murahan nggih. Oh iya, ning kene uga nyewokke kebayalan klari adat lho. Entuk perawatan ing tempat sing nyaman lan tenang, wonten ing Denaswa Salon lan Spa. Ojo lali mrene ya.